cilik-cilik gugur becak laku dimi-dimi aga dimi aga dumu kita untuk kom yo Ora ono sing iso iki. ora ana sing iso titik yo baleni Kang baleni tenan kok iki anggon wong ki dolan omah gelang ngono do tiru Kang sluku pato elo sira kok menyang solo le payung monto mak jengkili Cino mati ora obah nek obah modeni bocah nek urip golek duit dondong apa salah tuku cilik-cilik ngandong apa becak laku dimi-dimi aga dimi gidel yo titik Sidene dites. Mbak mau nikah aku kok tenang titik yo nih titik gitu kowe aja mlekoto wong lho Kang ora kok tenan kok aku ora seneng mlekoto kok ya yo titik tenan kok lek ditampilke ayo Monika ayo ramang ke susu leren barang kok iso barang anak wis leren rak kepenak bar leren ngopi bar ngopi mulai rak yo ngono ya oh cirulu dados lagi apa malah kita dikidul lanang dikidul apa nang kidul ngebok ngono apa ngono wae hongal kok pirang puluh tahun ning melu awang pirang-pirang wong ora iso nira lah kowe kok piye apa kok bungkeme apa Gang ora kok tenan iki wis tradisi ing prarisane ngene iki kok iso lho iki dalam sing berkah iki lho tenan takono wong ora mesti nggo berkah sindran sing karep melu aku mesti laris angger setahun tak jak mesti laris yoga tau tak jak mesti laris dialang tak jak mesti laris tenan kok dagelan sing tak jak mesti laris lah iya ta tenan kok wah tenan wong nek titik nek ya warna-warna kowe aja macam-macam wektune wis wengi Gang iki ora apa-apa sesuk bar jam 7 setuju kaya warna-warna promosi ngono apa promosi wah sesuk tanggap nek ngono alah ya ora apa-apa ki syukur marang panguasane Allah yang Maha Kuwasa ya iso dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala wah ya to Truk ya muga wae ya Truk piyayi kene desa Pon Manis kene sekelahiran kene ora kelahiran kene lanang wadon gedhe cilik tuwana padha diparingi panjang umur diparing keselamatan diparing katentreman diparing kamulyan ora ana alanji apa-apa rezeki sing adoh dicaketake sing dicaket diulungake ing keluarga ing desa Kebon Manis kene padha diparingi bagas waras selamat ora ana apa-apa Allahumma ora ngono to dadi ki nyuwunke berkah ki ya sing tenanan sing asta pejabat iso munggah pangkate sing sekolah iso dadi bocah sing pinter sing wadon iso dadi bocah sing salehah sing lanang iso dadi bocah sing saleh ndak ngono to kuwi gunane tumrap nusa bangsa negara munggah agama nah ya padha nindakake rasa persatuan kesatuan kegotong royongan ayo mula mau rak disuwunake to ora kleru le nyuwun tembang gugur gunung